Pagi, selamat siang. Nonton tanduran iki lho. Nang greenhouse, tanduran waluh madu. Oh. Kok ngene ya, woh cilik-cilik ngene ya madune ya. Tapi wis tak undho ping tak undho 5. Akeh isine lho. Ngisor-ngisor. Sing ngisor ya ana e. Ki ana wis tuwek ta durung iki. Sakmene gedene. Lho, ki ana sing gedhe siji e. Tapi durung kuning. Lho. Wah, akeh isine. Akeh. Makasih nyelempit-nyelempit. Sing nang ngisor ya ana lho. Iki masih pentil-pentil iki. Pentil. Oh, pentil iki ana maneh lho. Akeh iki sini. Mari nebangi sing garing-garing iki. Ben akeh isine maneh. Yo ono maneh. Ki tanpa obatan iki, alami iki. Nah, aku nandur-nandur apa-apa ya alami, kadek obat-obatan. Ngicir ngene sekedhik obat-obatan. Lombok ya ngono. Ya dek gak obat-obatan, wis alami tak tandur ya tak tandur. Lomboke. Sing iki ngisor ki tanduran terong ungu. Dalam 10 hari sakmene san. Iki panen wae, tinggal iki situ tok iki lho. Terakhir iki teronge ungu iki. Tapi wis do tak pateni. Tak pateni. Iki tempatnya kebon. Iki rencanaku apa tak tanduri brokoli rencanane. Sisa jagung pira iki, Man? 1, 2, 3, 4, 5. Sisa jagung manis 5 lho piye. Iki kangkung iki. Kangkung. Sing iko